kayune Purwasejati iler-iler tandure Usun iler ta ijo royo-royo tak senggoten antenanya sore mumpung gede rembulane mumpung jembar kalangane ya surah Sirping sangar
Joko gumantos sing dalu jering ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amung sanggang pertangga pati kang jumlah saking Brangwetan nadyan ngalingan megarsa gunung-gunung marandini bisa merbawani jagat raya. Dewi tata sing kawantian dewasane nana wau kawusa anjen wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak mendot tete kaloba sumur cita anggara kota Kuta Maesaras Patimintuna Eka Twitri Catur Panca Sacapto Hasta Astana Dasa Koro kering jating wakiliran saking amung ngurmati miji lira parapat murung kawan gelar Semargareng Petruk Smanung Lira Bagong ngang samya gojekan madyaning ngolombo alon arire
iya gara-gara no. Wah, jane gulune lara ki jebul yo ngrekoso arep omongan dadak dipaksa. Ayo jan ngono kuwi kok. Ora apa-apa, sing semangat. Heeh. Gara-gara le gong. Heeh, gara-gara. Wis pancene gara-gara Suwanana ngendi, Gong? Suwanana. Ayo ngendi ayo, dieling-eling. Puluh dadi. Endi? Puluh dadi, ya. Acarane apa Gong acarane? Acarane ya kuwi bersih dusun. Ya. Kowe ora nonton limbukan apa, Truk? Ora. Aku nonton mau wis dicethakke ning kono kabeh wis dijelaske. Oh ngono. Heeh. Saiki awake dhewe mung kari seneng-seneng karo minangkani pambutan sing durung dipinangkani ning limbukan mau. Ya. Mono apa wae, Gong? Mau sing ana jineman, gatik glinding. Yo. Yo glindingke yo, Mbak yo. Iya, Mbak Anting wong yo di request ale saka WA mau di request nyuwun jineman gatik glinding kang parang nyekar Mbak Anting Lambangse sampun transfer 100.000 lho. Oh, Kang. Gatik glindingke. Siap, Mas. Apane sapa sing kon siap? Iku lho mau datudut ngendang. Iki Iya. Krune Dalang Sena ki anyar apa ya? Hah? Ana kru Dalang Sena anyar. Sapa? Madeg dukun barang saiki. Wah, Dan. Dukun beranak. Ora. Ya do nonton rono wae yo mangane ning kene. Gayang kono. Ha iya. Kinupita kangku kirek ireng tormantasi manuk ampret. Aku semulang nek mikir kesedot pingan. Saya tahu aku menghayati loh. Prit pating cruwit-wit calurutan genira ngobati pangan yu padha ambyuk yu padha ambyuk yu padha ambyuk ening pesawahan nuju ipari rayahan nuju ipari rayahan delikane ning pagokan konangan bapak tani mringat mrengut ambes sengat ambes sangut nontoni parine ngasrut.
manuk betet tet. Sik. Irungku buntu e. Kowe Nganu muni T dadi ngono kuwi lho. manuk petet ngono. Diet pating cruwet-wet rambatan mrepet turut ngepeng grombol sak pirang-pirang wala ijo cucuk abang manuk blakak Mas Wahyu ya tolong ya. Kayak glendeng kok ditulungi Mas Wahyu yo. Ndang ta Mas ta. Gon mung leda delak midak kodo cucuk mepet kenggo anjejar aneh geledo amalira ngulat ke sandang pangane. Alhamdulillah. Nggih, jan. Matur nuwun Mbak Anting. Alah, kemayune. Wis gak turu gak raup apa turu? Raup sik. Oh terus turu lagian. Kang wis dipinangkani mau apa? Gathik glinding. Heeh. Iki ana mlebu meneh. Sugeng enjing Mas Da nyuwun kur medley. Aja dipleroki ngundul layangan gampang suling sekonyong-konyong kode. Nggih, mangke dipun pinangkani saiki sing anu. Sing nyemek-nyemek. Mun nyemek-nyemek kok kono terus. Duh. Sing aku arep milih nyonyane. Si Nyonya Prastiwi. Nyonya. Iya, Mas Dalang. Oh, piye? Gerdia Mas Dalang we. Merinding sekujur tubuh. Aku kok merinding. Mosok merinding karo wong tuwa. Mboten kok. Lah piye kok molak-malik to ya mau merinding. Weh lah encen nyok iki nyok dong molak-malik kok encenan kok. Didhawuhi napa? Ngobong menyan. Hah? Ngobong menyan. Ya nek gomrene nek ana menyane tak obong tenan. Kok tak obong sakune. Engko aku melu tak obong. Baik, Nyonya. Ya diobong ning milih. Hah? Sing tak obong milih. Milih petok iki? Rambute. Hah? Rambutmu sing tak obong. Oh. Aja tenan kritik-kritik ngono. Ah iya.
Ning nek sithik ya ora. Aku gondrong ya. Oh. Ya. Kon ngopo? Kon Pijet mulai. padake tukang pijet aku. Sinden dandan ayu-ayu kon pijet. Heeh. Datos-atos e karo aku. Engko nek ra diatosi nekokke. Kok ora atos ta kowe karo aku? Nah. Ya cetha kok ya. Empuk nggo apa? Iki dong apa ya aku ya? Mbuh ku sing digeguyu apa. Heeh. Senengane kok. Ya, ya nyonya ya. Nyonya, anu nyonya. Nggih, ya sik jak omong-omongan karo fan. Waduh. Padahal ora. Sapa fan? Men ketok keren, ora ono. Ora ono. Ipan ono. Nek jaman bapak mbiyen kaose gambar cething. Ha iki lho fanku. Oh. Nek teko nggo sampah. Nggo joget. Heeh. Ngono kuwi jenenge kreatif. Heeh. Nyanyi Nona. Eh? Nyanyi. Nyanyi. Iya. Ya, nyanyi apa? Bernyanyi yang nyemek-nyemek. Nyemek-nyemek. Iya. Ya, yo. Nyemek ki apa? Yo iya apa? Hah, bakmi. Yo bakmi. Jineman meleh nggih. Nggih, pun. Jineman kandhek. Oke. Tarik napasnya, jaga kesehatan. Ya padha kowe iki ya dijaga. Tarik napas pada karo ngopo wae. Ya tarik tambang. Wong 17-an kena dienggo door press. Atas tenane. Heeh. Kualat ra ya aku ya. Ya wis. Aman nek no. Nek karo aku kualat nek karo Kisban ora. Oh, gue mbak Anteng kualat nggo. Ora kok. Tenan mbak, gradasi pipine. Lho, sing kene iki putih medun sithik rada ana gradasi coklate. Medun. Kowe meneng ta, Riz? Monggo nyonya. Wate tindak kaya macan luwih perak sempelane
Nyonya, terima kasih. Iya. Arep nembang apa meneh, Gong? Apa ya sing rada gayeng nang sing kena dienggo duet. Sing kena dienggo duet. Apa? Pak Baron karo Pak Baron karo Pak Bagio. 2B. Bagio Baron. B2. B2 panggang. Pak Baron. Salahin jedul ya mene. Ora iso turu apa? Ih. Ya. Aku arep nirok-nirokke lah. Sopo Gong sidane kon duet? Kok wis ora Ding, aku mules Ding. Alasan. Ya anu. Entah. Mbak Orisa karo Mas Bimo. Bimo kae dudu Bimo kono. Kok le iya madhep sing kae. Le iya kok madhep Mas Bimo Aris. Telu lho iki Bimone iki. Bimo telu. Bimo Prasetyo, Bimo Aris, Bimo Gambang. Guyu berarti maju wis. Hukuman gelem. Nek guyu ki gelem. Sing meking. Ayo maju sing meking tak duetke karo Pak Baron. Sing meking. Oh sing anu wae, sing ngedram. Kleru to mau. Iya hukuman iki. Hukuman iki ketok. Tak ketok 75% lho teng kowe engko teng. Oke men Gong. Ora. Aku pengen delok nek utang duet iki kepiye. Iya. Pengendang larang sih. Lah iya. Oteng bola-bali kok. Oh mengko menyuruh ben ngendang ben. Ayo to Teng. Teng. Oh Teng. Ayo ah. Anu wis. Bawa sak larik terus wis. Dienggo tamba kangen. Ayo. Yo, Teng yo. Iki Resa kok ilang nek gara-gara ngene iki. Oh, turu. Bubuk. Ora nangis lho, Teng. Heeh. Teng yo. Disepoti apa piye, Teng? Kok terus pucet Teng ya wis ora Teng ora. Ganti. Yo berarti Om Kisban karo Banting. Satu orang 100.000. Ayo angkat tangan. Ayo gek Bima yo. Ayo mo. 100.000 mo. Nyongku tak balekke rokokmu ning kari loro.
Nah. Nggih, monggo. Iki Mas Bimo ki. Alah. Nggih, Mas Dalang. Nggih. Sugeng dalu Mas Bagong. Sugeng dalu, Mas. Kula niku mules kok niku mulane Lak wau, saniki pun mboten. sakniki mules. Iki mau jarene wau. Mau niku pas ten mriku. Nah, mriki saya mules. Sebabe Jejer Pak Karno niku wau. marake mules. Nah nggih. Jare dereng pantes kula ten mriki mboten dipaksa Mas Gun, wah. Mboten wantun kok kula. Dikethok ngono Mas. Ini kan munggah tok to, andam malih. Munggah kene iki lho Mas menek nggon Duit kali uteng mawon. karo tem karo Riko. Kali uteng. Oh iya. Ora apa-apa. Eteng. Lho pokoke saiki lanang mo. Oh karo sinden wae, Mas. Nah, karo sinden. Sidene iki wong lanang gentle. Wah, iya. Jantel kok padake. Heeh. Kali sinten? Milih. Mbak Orisa. Jenengan mawon sing pilih. Oh, Mbak Orisa berarti. Jenengan. Mbak Orisa yo. Raup sih Mbak Orisa, raup sih. Kok kon raup barang? Hah? Tidak raup barang Oh, ya rasa raup. rasa. Makanya kula raupe. Apa? Jenengan sing kula raup. Wah iya. Lah rak ngono. Lah, Situ. Sida no. Masa ora? Situ. Sida. sida Mas. Piye bini seh mules Bim? Pun boten sakniki. Wah. Oh alah. Berarti Pak tambahnya Paiman, apa, lho Bim? niki Pak Paiman. Wah, wong iki kentekan paketan ra nonton. Ket mau rene iki tak HP-ne tak pateni. Berarti tambahnya apa? Tambane napa? Mules. Heeh. Kula mangan pile gading sebul pil asam lambung saya. Lah ya iki ora tekon genah aku ki penyakitku asam lambung. Obat sing tak gawe asam lambung Tak kabeh. kira ki asam urat tak ombe Mas. Napa lagune niki? Nderek jenengan. Nderek sampean Mas Bimo. Derek. Sing ngapal ning kula. Wah, Lintang Aspara. Nah, kuwi. Lintang Aspara nggih Mas. Oke. Beres. Nggih. Niki rugase Om Keswan. Request berarti kok disawer Om Geswan. Weh. Aku ditagih wae ora apa-apa mo. Ora apa-apa ditagih wae. Nggih. Iki kepiye to sarjanmu ki? Nah niki gegeden sithik. Oh, gegeden. Makane Slompet-slompet. kok tok. Oh, gegeden to mo? Surjane Mas. Oh, surjane to. Wah, Aduh. surjane. Sarjane. Nggih. Lintang Aspara Mas Gading. Nggih, nentang Mas Bimo. Ayo. Iya. Nggih. Mas Bimo kalih Budi Orisa. Pirang-pirang wengi tak tekokke ya Mas ya. Heeh. Oh, ditekokke kula. Tekokke. Tenan, ora ngapusi aku. Bimo ono ora? Bimo mangkat ora ngono Ora, kuwi. Mbak. Ora ya, Mbak, wayangan. Kapan? Ayo Dek kapan Dek tanggal 1 kae lho. Oh, nggih. Ngece kae lho awak dhewe. Nggih, Lintang Aspara. Oke, sampun. Dereng. Siap. Pun monggo. Nggih. Ya, ayo Bim. Sik. Ayo Mbak Risa. Wah, iki nek goyang mules kan Mbak, mules. Mengko tak tambani nek mules. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa
anduweni marang sang Hyang Lasmi. Tresna ukinarya tamba susah jroning batenku. Wong bagus antep nang rasa atimu, tresnaku tulus raning kalbu. Sangetyan ngarung banyu sekara, rasaku ora bakal serna. Senadyan nyawa oncat saka raga, wis tresna ora bisa dipisahna. Asik. Ayo Mas Oteng. Siang pantoro ratri mongeling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Lasmi. Oh bayane kapan iki, Pak? Tresna ukinarya tangga susah jroning batenku. Sanadyan ngarungi banyu sekara, rasaku ora bakal serna. Yen tresna ora bisa dipisahna, yen wis tresna ora bisa dipisahna. Sampun Mas Dalang. Nggih, wah jan. Nggih, wah matur suwun. Ya, apik tenan mo. Elek Mas. Nagih. Nagih napa? Mau. Oh, jare sing ngangkat tangan 100.000. Apa kowe angkat tangan? Diwakilke kesuwan kok angkat tangan Gelem ngene. maju. Oh iya. Berarti Mas Bimo tok. Heeh, aku ora apa-apa rasa.
Transfer. Nek transfer bahaya. Nggih. Masa dadak mikir gek wis. Aku ki ora ngitung ya akeh ki lho, Pak. Oh berarti luwes ke 100. Kok dihitung? Hah? Ya tok men akeh. Oh iya. Ana pemain loro. Nah, Eh, aku ki ora tau lali janjine. Lah. lali janjine. Alhamdulillah. Wah, matur suwun Salim Rin. Karo aku Iya. salim ora, Bim? Wah, Salim. Alah, Sekian dan terima kasih. aku nyawangket mau ya ampun. Pun nggih. Aku nyawangket mau kok ya ampun, iki apa iki? 20 tahun musuhe 45. Ora masalah. Iya. Ya karo ki mau sik urung dipinangkani mono. Heeh. Suwenjang anak lanang Ki Gading Pawukir, tuwin sedulur warga laras. Tetep semangat guyub rukun sak lawase mugi sami bagas kewarasan sedaya. Amin. Request tak enteni dibawani sing nyeker. Nyekar Mbak Ayu Purwolestari. Tali asih kanggo sedulur warga laras 1 juta ditransfer rekening Mbak Ayu Purwolestari. Dinggo warga laras. Heeh, tak enteni. Nggih, Mas Nggih. Dadang. Nggih, Mbak. Nggih, menika wonten pamundutan saking Pak Gino. Nggih. Sampun transfer 1.200.000 Nggih. kangge sedulur warga laras. Nggih. Nika nyuwun tak enteni nggih, Mas. Nggih. Saking napa anggitane Kinarto Sabdo Nggih. dipun bawani. Dibawane. Niki pesan-pesane Pak Gino ajeng dibacakan mboten? Pesan-pesane dibacakan tidak apa-apa. Nggih. Sugeng enjang anak lanang Ki Gading Pawukir, tuwin sedulur warga laras, tetep semangat, guyub rukun sak lawase, mugi sami bagas kuwarasan sedaya. Amin. Nggih. Dipun Nggih. penangani sakmenika nggih, Mas. Nggih. Kiraku kawetan citra ngaten mboten nggih Mas nggih? Mboten sah nggih? Mboten sah mboten apa-apa. Napa kan ngadeg? Ngadeg nggih mboten apa-apa. Dalang kok le penak banget toh. Penak kok. Tak ngadeg ya Mas. Aduh pusing. Pamit, nglangkai panganan nih, ndak kualat. Ndak biru. Niki nganu nggih Mas nggih. Nggih kas. Nggih. Aja ndokke tas. Keke Pak Joko. Iki mau Kas. kas potas. Iki kas, aja dindokke tas. Ngono. Marga sawe taan teni
jejer krungu semaya elinga yen tak enteni Kledang, kledang, lakae bocahe teka. Penggerongnya anyar ya saja iki. Apa jelmaane Pak Tusi ya ngawur. Ngawur kualat. Pak Kezwan yo waton. Tak anteni kapan rasamu sarja
Nggih, Nggih. nggih. Menangane sing iki mosok medley. Aja dipleroki ngundul layangan gampang suling. Sekonyong-konyong kok, Den. Berat. Nah, sekonyong-konyong kok dhewe dhewe sik dhewe. Dhewe maksudnya. Sing nyanyi sapa, Kang? Siapa ya? Mbak Anting. Mbak Anting karo Mbak Ika. Manut. Sekonyong. Heeh. Oke. Mas Bimaris kali ketaan tenaga. Konyong. Ayo. Motorku tak setater, tak amiri arep tak
matur suwun. Yo, karek sing durung metle. Metle. Aja dipleroki. Ngundha layangan. Nggih. Iki mau gabang sulinge ra kewaca e. Mbok iki lho kewaca e. Ora ana wis entek. Entek. Ayo bangun. Sudah pagi. Ya jam 3 gong, jam 3.
wayahe jalan sehat. Main ngerti 17 yo jalan sehat yo. Ora ngono kuwi. Mergo anu. Ayo wis. Karang yo. Iki. Ayo gak boyo wis. Ayo. Wis, udah mah. Ngomong terus. Heeh, aku kumat iki tak. Arep omong terus rasane iki. Ayo syo. Nah, arep omong terus ki omong apa? Omong kosong. Ndak meng Jo wis. Jo. Kae galo. Ndoro Ayu Dewi Ambiri. Sapa, Gong? Ambiri. Karimbi. Heeh, kae. Terus Ndoro Werkudara. Nasi nuwun Dwarawati. Ana Raden Ndara Gatotkaca, Ndara Janaka. Ya gak rono ya. Nyerak. Raden Sinoman awak dhewe bungku. Ya, Lho pitik wis kluruk. Yo wis wayahe seba. nganggo apa, Gong? Manut. Anggo serapat. Ngawur, Gong. Wes yo. Apa maksudmu iki? Ya ayo kowe kuwi kok. Iki saya iso iki saya anu lho. Gak ayo. Bila kandhane kok dongayal ta iki? Lah urung muni kok mburu kok. Lah ya kowe ngarep kanggo apa muni ya? Kowe barang ki meneng bae. Satu, dua, anting. Gong. Suwen kok kowe kok. Anggo apa? Ayo gek sacet. Wektune ki ngoyak iki senengane. Sesuk wis arep mancing barang to esuk. Heeh. Wes, yo mulih. Mulih. Ayo, sebo sik. Ayo, Gong. Ngen angin mangitit milir. Gini ya iso.